Rawi kae dan awan. Nyopine bengi lho, Pak Dik. Bengi sih kuat. Kuat opo? Mboten kuat, Gen. Lah kene merape atek. Wengi-wengi lingsir. Kalau niku kadang jam 1. Iya, kene kae iya. Ning kadang awan kae, awan iki kuat kok. Kene ya ora kuat. Nah, dong gede wae. Tahu ya wan yen kae awan kuat ya. Dilit. Oh, bangun yang merape jam terus. Anu banyu. Gawe pong. Ngono kita ya ampun, iya, wisata. Walah, pokoknya Sing di nganu Raffi kae, arti gawe wisata Raffi kae. sing rapi yo anu hihu. Hah? Hihu. Oh, Raffi Ahmad ya nang kuwi wisata. Engko. Bukan ya. Lah pernah meneh. Antek jelek aku kita. Waalaikumsalam. Tadi. Kali. Nih, sebenarnya Pak Jo. Gune patung dalam posisi tampang sing video ngopo ora. Monggo enak nang. Barmadian aku arek wetewi. Duduk iki lho. Langsung Ketemu kare. Kinuli takram. Jene. Lah kurang biji lho. Lah aku balik saka takbiran wong do muter kene aku bablas ngidul santi ki sik adus. Mancar masjid ku ngopo wong kae jebule sik isik andruan lho kae kok adus tengah bengi. Tengahnya kan kemen aku. tak tinggal Apa semua ya buka iki? Apa nih? Ambungi. Ambungi artinya orang dengan. Lah jam piro jam 8:30 jam 09.00 kae iki. Tak ndarai kae iki mburine do takbir anak tak belas ngidul. Aku ora melu turu. Nek ngono kesan iki tak parani ke masjid, ayo medun wae numpak motor tak jak ngetut kita mburi. Ora gelem panggahan numpak bentor. Bocah cilik lho Pak wedi kok dosok-dosokan kene sing ceblok. Kok lungguh ora gelem. Apa judulnya? Sama tukang. Pohon pisang. Apa? Mas? Daun pisang iki. Daun pisang. Daun pisang lho Gitu. Daun pisang dari gedung pelem. Ada pohon mangga.